saiki nyuwun karo panjenengane Mbak Mufidah Sofiana. Ya tulis sebenarnya saka panungguane Mas Gareng. Mbak Mufidah. Ah ya mentok kata kata. Panimpin nggih monitor saking panjenenganipun Mas Setyo. Mas Setyo ki putrane panjenengane Pepundhane Aldi Bandiya nyuwun kerinduan ya monggo diaturke. Menika wonten ingkang ngersake lagune kawin kontrak, wonten ingkang ngersake lagune nggih menika lagun Cara Banyuwangen. Oh ya. Menika Mas Bindalu Mas Tangkut nyuwun anggamipun lintang asmara salam ngagem kajang-kajang sedulur BMC kang sampun rawuh. Khususan ngagem Mas Karno BMC, menika ketuanipun BMC Mas. Oh Mas Karno, Mas Karno rawuh niki. Wah, sampun wis kenal karo dulunya. Sampun. Wah. Ingkang ngajeng nika. Oh nggih sing ngagem kupluk niki. Ah iya. Kupluk kok diparingi dhuwit kok. Wah. Apa? Ah iya. Mufidah. Loh, ini harus kalem nek ngajine. Terus umpamane rene ngajine wis kaya butuh babrak ae bisa. Loh, kowe pas itu lagi halus lho, Pak. Tuh, kaget Mas Gareng. Loh, wong iki bubur wae cek mbok jus tok mangane. Nah iya. Saniki coba gandrung aku lagune Lintang Asmara. Nggih. Ya iya. Yo ning tawangono. Ayo kowe Gareng dadi Wiratmaya dadi Sri Huning. Ya, gandrung. Ibaratnya aku iki gamane jenengan ngoten lho, Mas. Duh, di bojo kaya ngene iki ora jenak tinggal lunga. Lah kok bisa? Ah, tinggal lunga tenan ning omah kaya nyepaki tangga ngene iki. Lah aku yo seneng. Ora gate larang Pak nek bojo ngeten iki. Ora gak larang iki apa wae. Di mobil gak ke omah pun nek kula cekak rentek biasa ngeten iki, Pak. Cepaki kina karo remason lancar. Pen-penane gampang. Lah iya. Yang apa? Ya. Ya neng tawang ana lintang. Ngati-ati lho, biaya kene iki kerep kulino ketoprakan lho. Nek gandrung sing hati-hati luwih-luwih panjenengane Pak Kismantara Pak Lurah iki seneng ketoprak. Wah, jangan iki malah Pak Lurah piyambak sing gandrung sae. Lah, Lurah gedruk-gedruk lho. Ora masalah kok Lurah tak urusane. Casu. Ayu. Ayu niku lak level lak mau ngeten-ngeten iki ayu ini sandure ayu Pak dadi azu. Terhadap seorang istri, terhadap yang didam-damkan itu harus lebih dari yang lainnya. Ibaratnya iki omong niki apa pitu, nek niki ayu niki azu. Ya Zu? Iya, Dok. Terus anak-anak apa nek asli lalu muyuk gitu. Ora iso bayangin. Cahayu. Aku ngantai. Marahi. Aku minta Ayo. rezekine pakis. Kalau ini Pak Lurah ya. Nggih, ora kersa. Nek, ayo, piye, Bro? Kok sampe kok kabotan aku jadi wis diet kok sampe sing kabotan Iki lho wong ora nggon abote. Rasane kok beda.
Iya toh? Aduh. Rada anget-anget iki lho. Yo urung karuan. Wong cek kurang sekian kok. Maksudnya nunggu kurang rene. Kayak kene iki aku kok kudu ngene. Bukan mungkin. Mobil kulit ra oleh modal yo bosok. Iki jenenge totalitas dalam bekerja. Nah, Iki ketoprak iku lanang wedok gandrung iki kudu totalitas. jenenge ketapok iki ngono kuwi. Ketoprak. Iki ketapok. Ketapok. Berarti harus Heeh. totalitas. Ngono iki, matur bapakku. Karek rezeki dateng kula, Pak. Ingkang karo pisah buat. Ndi ndak ayu? Ini lagi. Sampai kesel. Oh, lah ono yo rajute kok. Suntas Takon war. Jono kuwi to. Iman kuat. Iman yo seberapa. Tane reki nusul cayu tresnaku marang sliramu kaya-kaya lanang donya iku ora ana wanudya kang semestya ing warna kejaba sliramu. Napa nggih toh Kanjeng Masku? Sawangan pucuk cemara. Ini ki wong wedok kok disio-sio. Sampai senenge. Sampai seneng. Menggebu-gebu. Oh iya, Pak. Bocah nomor iki ora menggebu-gebu. Iya. Aku seneng. Kamu seneng, saya seneng nek ngene. Loh, ini tanda sukaku kalian jenengan nonton Wong Mas aku ki bahagia banget. Iya, tapi wong itu nek seneng aku dene-dene. Kalau kuwi kok seneng ngene. Guru. Oh, jangan tidak dia. Ora aman-aman. Loh, yang ini keterulan yang diri ya. Aku sedih. ya, nah, janji Janjiku eleng. Aku kudu muyo iki, Pak. Piye to Mas kan kudune totalitas to. sing nglakoni kowe sing pengen Mahyudi lho. Iki rencanku lho. Oh, kancaku banget. Masyaallah. Ketua Karang Taruna. Kang Mansik. Halo, Bro. Halo. Oh, iki yo kancaku. Ayo. Ya aku mayangnya mesti kene komplit. Bayang. Ngeroyok kan. Malik kowe. Dilanjut, Pak. Maka terus ke. Tangis ing tiang Panipa. Mufida iso ngaturke lagune Luwih Teng Asmara? Tapi baca buku gitu. Oh enggak, maca apa-apa? Iya. Nah, oke. Ora salah apa ora apa-apa. Oke. Iki panyuwunan saka panjenengane Bujilah mau wis maringi gabungan 150.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, pujilah tambah rezekine. Nggih. Lagune Luwih Teng Asmara. Asmara. Oh ya.
Ayo monggo, gitare diganti sik Mas. Rasa susu tenang ya, tenang. Sabar nih, sabar. Campur sarine pun sae Pak niki. Piye? Seragam tok wis meyakinkan. Oh iya. Terus kaya PO Haryanto. Ya bisa. Tenang Kak. Bahaya. Monggo dipun aturaken lungiting asmara. Ya, maka. Mas. Lah kok sing dukung malah joget iki. Oh, semono Sumali. Mas Rinto. Mas Rinto. Nah, Yo barang pakai batas ya. Kan boleh barang. Aku
mawening sing komentari sampeyan Mas Taufik Hidayah Saparianto. Oh, ngaten. Mufidah ki mau antene nek turu. Oh. Nek ra turu ya iso ra iso. Boten sami kok biasanya naik turun ya. Petak gelang angin. Aku ora tau ngerti kok. Yo nek koning karo Mbak Putri karo anu kuwi lho tarni kuwi no.